Udah. Wah! Oh. Wah iya. Wah. Wah. Oh. Wah. Weh. Wah ya. Wah iya. Ladalah. Bocah kembar, bocah bagus mandeka dhisik. Aja mlayu, aja wedi kowe. Ora mengko dhisik kowe kuwi sapa? Ngerti ya, aku Sang Hyang Bathara Kala. Kowe sapa? Ngerti ya? Aku ora giling Pandhawa kembar. Aratku Pinten lan Tansen. Kowe Pinten Tansen, kowe kuwi geneping Pandhawa 5. Ya pancen, nah entuk pangan aku. Ladal. Bocah kembar. Manuton, kowe dadi panganku. Swargamu ana jroning telakku kene. Lho. Dosaku apa luputku apa? Kok mbok arah patiku? Ngerti ya kowe kuwi wong Sukerta. Sukerta ki apa? Sukerta kowe iki wong cacat uripmu. Nek pancen cacat uripku tuduhno. Cacatku ana ngendi? Mbah ora idep. Manuta dene iki swargamu jroning wadukku kene kowe. Ladalah, kowe mesti tunggale Pandhawa. Pamadyaning Pandhawa kekasihku Raden Permati. Ladalah. Kula Sang Hyang Bathara Kala. Krana apa? Kadangku Pinten Tansen. Kok nganti mbok mangsa jalaran kuwi wong Sukerta klebu kowe yen pancen mengkono. Pandhawa 5 kuwi anti gosak petarangan. Pecah siji pecah kabeh, mati siji mati kabeh. Kelakon pengajapmu wah. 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 Eh. Wah. Wah. Wah ada. Wah.
lancut kumerga tumanjing samudra toya drengwiraganyo banyu sumaput wentis mekanggani sumingep nampegi migek jangga kang waris Satriya Gung Birawa sapa kowe Gus? Panenggak Pandhawa Brata Sena kekasihku tunggale iki. Mangan telu siji kasih iki mbuh. Wareg wetengku. Kowe kuwi sapa? Ulun saiki Bang Bathara Kala. Kowe klebu Pandhawa 5 wong Sukerta. Yen Sukerta arep mbok kapake manuta kowe dadi panganku manuta kowe tak kokop getihmu ibarate walang ditothol pitik sak oleh-oleh kudu nylenthik lho wani kowe apa adamu maju kata rimah balomu maju tak idak suwek telakmu aja takon dosa kowe
Saka jogete apik nek wargen kok ya joget kok ya elek. Nggo polah kok ora luwes. Kok ora prigel. Tanggo uga lambung kok ora dadi. Tanggo uga lambung kok wetengku malah muni upluk. Sapa iki ah? Pambayuning Pandhawa kekasihku Raden Puntadewa. Wah, genep. Kowe kuwi sapa? Aku Sang Hyang Bathara Kala. Ngerti yo? Puntadewa kuwi iki Pandhawa. Kowe iki wong Sukerta. Dadi panganing Bathara Kala. Yen pancen aku dadi panganmu. Mara gage aku panganen. Lho. Malah kowe tawa apa kowe ora wedi mati? Tak pangan mesti temekaning pati. Menungso kuwi ming loro nek ora mati ya urip, nek ora urip ya mati. Keneng apa? Wong kok wedi mati. Mati kuwi wajib. Yen pancen kodratku mati karo Bathara Kala, mangsa wurunga. Wis mara gage aja nganti kesuwen. Aku panganen, kowe wis rila tenan. Lahir batin aku wis rila. Ah, lakon klebu aja ning wadukku, ah. Kacarita rikala semana Sang Puntadewa wis kinemah kemah janggane ginilut-gilut pundhake daya-daya nedya kaunta nanging kocapa nalika Bathara Kala munta kelawan Sang Puntadewa datan saged kelebet wonten ing padaran kandhek wonten ing jangga kawula datan saged kalepeh datan saged sami sakala Sang Bathara Kala bengok-bengok karana seret gulune kaya kelelegen ketiwasan iki kari siji wae kok bondo kalani sing jeneng Puntadewa klenang-kleneng omongane kelemak-kelemek tak pateni ya manut wonge pasrah ning ora ngerti ya baru tak kemah-kemah tak ulu mandhekane gulu aduh srete ora jamak tak ombeni ya ora mari. Aduh. Mati aku. Wah. Tanggo ambekan kok angele kaya mengkene aduh. Dewa. Dewaku njaluk pangapura Dewa. Rama Pukulun. Oh, Rama Pukulun. Kula pecah Rama Pukulun. Aduh, kula nyuwun pangapunten Pukulun. Wah. Wah. Ayo.
tarik ditiyoni Gandayani Trisanya Purnama